Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Rahayu Sagung Dumadi Sampurasun Om Swastiastu Salam Namo Adat Budaya Nusantara. Terima kasih atas kehadiran saudara sudah menikmati channel kami. Dukung kami dan support. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Semoga saudara sekalian setanah air ini diberikan berkah rezeki kemudahan dalam aktivitas sehari-hari. Semangat merdeka. Sekian dan terima kasih. Minto senjata pitulung murih bisa tentrem ing kayangan jalaran sangka putu kita Janaka. Kuwi ne sampun mekaten kersanipun Rama Pada Pukulun. Kepareng kula nyuwun pamit medhak dhateng Mercapada. Amanggi dhateng kang wayah pun Arjuna. Marata kaki mangkat aja kaya bocah cilik semodaya kula nuwun inggih. Sritina ning pamyat busana maneka warna renggeng kencana rekna Probandira layuku mitir sinerang pandresing maruta mangkyan kumlebeting duwaja Surusubrasta kayu kaprapal ron mawur katiuping mandra ron mawur katyupangin ukila ambyar sumebar Kota Posang Hyang Kumajaya wis tumurun sangka ing kayangan tedhak ing Madyapada. Tanpa kanthi nrajang tepasing wana diwasa griting acala pas wau dadi. Senajan to minggah ing arga Kwandawaru tumurun ing jurang curi. Datan ginawe rasa tindak nulis jangka mangulum nyatira pungun-pungun penging kalbu estri manah daya-daya pinanggih marang ingkang wayah Raden Arjuna. Timong sangka Mandrawa tejaning Jawata katon mangkirat amurwani kageting para
titah merta padha ing mapan wonten pradusunan Alok Kalamuntana ndaru sumedya tumibing bawana. Sinegeg ingin nuju wonten majaning wana Kocapa kang kinaris sinambeting carita. Yen Katandra tunggal kandhane siji tanahe. Ora liya kejaba mung adeging negara Ndwarawati. Wong Agung Prabu Bathara Kresna kang pinuju lenggah nampi piswanipun ingkang putra pringgondane Raden Gatotkaca. Katon rupepeh sata manggih krama Wong Agung prisa ingkang putra ngadhep cinipta tan kena ing bebaya.
Sirdata Pitana anenggih kotapa kang kinarya sinambeting carita yen Katandra punika warnanira ing Prada Dwarawati. Ing awis kondang negara iku jembar jajane gedhe pangaribawani. Pantes kinarya pangleburing angkara murka. Kacarita dasa ngamaning ratu tembung dasa wilangan sepurnama werdini kekasih. Wenang dene tapna wong agung jejuluk Prabu Bathara Kresna. Ya Prabu Alimurti Sasra Sumpena, ya Prabu Padmanaba, ya Prabu Danardana. Mengkaken para abdi bedaya ngananaken marang piswanipun ingkang putra Paranggaruda Raden Wisnubrata ya Raden Samba. Kocapa ingkang pinuju swanwun ngabiyantara utusan sangka negara Ngamarta satriya pringgondani Raden Gatotkaca. Piswaya lenggah jajar marang ingkang paman Sentana ing Ngurwati Raden Setyaki. Tanapi sang Windya mantri muka pangarsa Ratna Patih Udawa. Sumrambahing para wadyabala sak sirping paswaran kepareng kawijining sabda wong agung Ngurwati. Dening utamaning nata Perbuti Bawalaksana liring kang Bawalaksana mangkono Agung genya paring ngedana anggeganjar saben dina
sukmana kang linuwih wong bawana langgeng sinunggi datang awrat. Kakang Pati Udawa uluk nuwun pepak kabeh para wadyabala ingkang wektu iki padha ngadhep ana ing pasuwanan. Kula nenget kula kados mboten wonten ingkang samya nglirwaken dawuh sedaya samya ngadhep wonten ngabiyantara dalem. Angaturaken bulu bekti miwah glondong pengareng-areng. Senajan kang abdi semantur iki keparengaturaken mabukti kunjuk wong sandhaping padha ya ingsun trima. Ora sinangling wawasaning sun kaya kiat majaning sun pringgondani. Padha Basuki kulup Gatotkaca. Kula nuwun nampi pangestu dalem Kanjeng Prabu kados mboten kirang setunggal menapa. Keparing putra ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngandhap Padawa. Ya ingsun trima laliwat pangastuti ingsun kampanana. Kacancang putra ingkang pindadosna jimat paripese kadarmanipun Kanjeng Prabu Gatotkaca iya. Samba nuwun wonten paring pangandika. Aja katalupen jenis sira ingsun parengake angatarane marang piswane kadang sira ingkang lembing ngadhep. Kula ngestaken dawuh. Kadangipun Kakang Dimas Gatotkaca padha Basuki Yayi. Nuwun pangestunipun Kang Mas Wisnu Brata kados mboten kirang setunggal menapa biswan kula. Syukur bejo sewu. Ingin bapa ngaturaken perbagi panakrama nggih. Kula tampi kanthi bingah Paman Setyaki paring perbagi dumateng biswan kula. Dai angger Gatotkaca yoga kula inggih. Kajaba sangka iku paran wigatine piswan sira katon Nyalawadi awit ingsun wis padhake sumengko pengawak burjo Andamar Sasi tandha bukti riwil butunggul ora kobrang sapi agemane dodot ora enggal kasing setake kang tumata mata enggal matur apa kang dadi darunaning piswanira kulup Gatotkaca. Menawi sampun kepareng matur wonten dalem Kanjeng Prabu. Mbok menawi wonten lepat piswan kula. Kelentu seklimah atur kula nyuwun gumi samudra pangsami. Ya wis ora dadi apa nggih. Sowan kula wonten dalem Kanjeng Prabu nampi dawuh pepundhen kula ing Pandhawa. Ing wosipun dinten menika Wa Prabu dipun aturi rawuh wonten negari Ngamarta. Sageta sesarengan kaliyan kula. Ing wala mengkono ingsun kepingin bakal mangerti munggu wigatine dinapa kadang Ngamarta. Sajak mawantya-wantya kepingin pepanggihan marang wong atuwamu ing Dwarawati. Sepisan dangu mboten pinanggih ing pengraos ketingal sampun kapang. Kaping kalih dinten sampun kapengker waji Ngamarta nembe nampi sasmitaning Jawata ing sampun kula midhangetaken mekaten wanjinipun bangun Gagatraina pasumpelan katampi dhateng waji negari Ngamarta kedatengan samudra ingkang langkung ageng tanpa sangkan ngantos saged anglepi negari Ngamarta saengga pepundhen kula sedaya meh badhe kapratundanging tirta engeting wantian Jawata paring pepadang ing riku wonten setunggalipun laring ing wanci gumajang kewer ngampil pusaka setunggal bathok bolu kaping kalih sadolanan ing saged nyirep kamurkaning Jaladri saengga wical dados wening negari Ngamarta kadidine kedawan daru saking daya pangwasipun laring sampun kasebat ing ajeng nyimanggaken menapa werdinipun namung mekaten ngendikanipun waji sampun kapireng dhateng para pepundhen kula sumrambah para kadang putra Ngamarta. O Prabu niwang sukmana kang linuwih Gatotkaca nuwun wonten paring dawuh
Sejatine yen pasumran kaya mengkono mau uga ora apik nanging uga becik. Ora ketan sak kadang sak penginan Guru Ngamarta bakal ana pepeteng ngenani marang karibetani para pepunden sira Ngamarta kabeh embuh sangka ngendi sangkane. Nanging tundhone bakal nampa nugraning Jawata. Sapungkul bebaya iku negara bakal manggih tata titi tentrem. Bakal bisa pinanggih ayom-ayeming para kawula. Kaya mengkono mau ramukal. Sapa wae kang kepingin bakal nampa kanugraning Jawata kudu bisa nglakoni papa lan sudra. Dwi. Ing kala mengkono mau ingsun percaya marang Jawata anggone bakal paring coba marang para pepunden sira Ngamarta. Mula wektu iki aja nganti dadi pangarep-arep. Ingsun sawise pamit marang para ibu sira ing Durawati enggal tata-tata tedhake negara Ngamarta becik jeneng sira Andisi ana laku. Ingsun paringi kanthi pamanur Dimas Tyaki minangka pikuwating lumiat sira sangka ing Praja Durawati tekan Ngamarta lan sinambi midhangetna pawarta ana kabar apa. Rikatori sang Gatotkaca nampak sigara ngambah ing Jumantara. Mangestyori sang Senopati Ngaloka tuaning jroning Kurusetra. Mawas risang Karna katon manjing ayuda. Menawi sampun mekaten ngendikan Prabu kula pundi wonten mestaka keparenga ingkang putra nyuwun pamit ngrumini lampah ngemban dawuh dalem mrata kaki mangkat sing parit ngati-ati kula kepareng ndherekaken ingkang putra Angger Gatotkaca anyarengi dumugi ing Praja Ngamarta yata Dimas Tyaki sing parit ngati-ati nyuwun pangestunipun Kang Mas Wisnubrata aja kaya bocah cilik sing ati-ati Yayi. Atmadaning sun nggere sombo kula nuwun wonten paring pangandika Rama mangsa Buddha negara Durawati ingsun bakal jengkar saka ing Praja Lumahat ing negara Ngamarta mung pama dipama aja nganti tumpang supangaku ing praja pungisaken dawuh mugi-mugi sapengripun Kanjeng Rama negari dalem ampun ngantos wonten bodho rentana mengkono sapa Kakang Patih Dawa tak percaya embanana putramu Wisnubrata ngestakaken dawuh nyuwun tambahing pangestu sinuwun Kakang Patih Udawa ya.
tresna sinayang manggelung mangruk mining cakranira mitiraning asta Wikramanira katondolir sagunung pitung gunung mangelingono risang Wisnu Bathara Pandya teka mangkono Kutapawa ngagung Ndrawati sawinya pamit marang para garwa arsa lumawat ing praja Ngamarta giya ratut kepraboning ratu ngagem keprabon kapraduritan miyos pungkuran sawunya semedi pangwasaning gaib angelingaken ciptaning rasa mala sanalika nampi sasmitaning Jawata kalamunta ana Teja Darpasura ingkang gedhene slawan-lawan miturut sangka pujangganing Jawata kalamunta Mertapada ana Teja Darpasura bakal ana peperangan kang luwih gedhe ing batos wis Angudarasa kalamunta iku minangka sasmitaning para kadang Amarta kang nembe denaturaken mangkeng putra Pringgandani ing batos wis Angudarasa kalamunta iku minangka sasmitaning para kadang Amarta kang nembe denaturaken mangkeng putra Pringgandani anggugah panguwasaning rasa esthine malah arsa pasang giri senajanta ana Teja Darpasura kalamunta digrayang bisa lebur papan tanpa dadi kinira tan ana bebaya nang kosok bali kalamunta Teja den grayang luput sisip semburi bisa anjumplangake negara Ngamarta mangesti daya panguwasaning Wisnu giya nampak ing Bantala Gayung Akasa yen katondra pindha kuku menyaring tadut umiyatra ngagung Ndrawati miring awang-awang gadanira prang kontet saliranira katuna risang wirangetu mandang setyaniku garwanira Sentyaki Mandrawatmaja Paman Setyaki kula anggir Gatotkaca monggo enggal dipun serang lumiyatipun daya-daya dumugi wonten negari Ngamarta saged mangertosi pangandikanipun Wa Prabu Ndrawati wonten ngersanipun pepunden kula Ngamarta neri
Gandeng ingkang Wakaka Prabu sampun ngendikaken boten ketan namung sak kadang sak penginan. Negari Ngamarta badhe nampi cobi wontenipun kula lan Angger Gatotkaca kedange waspada. Senajan to menika sebatipun namung cobi bilih sisip sembiripun. Kula kinten ugi saged ngawontenaken kurban ingkang boten kantenan. Mila mumpung dereng wonten kedadosan boten wonten awonipun angginakna kawaspadan Paman Setyaki prayoginipun andum damel kula medal Jimantara Paman Setyaki medal padharatan mbok bilih wonten bebaya ingkang medal ngakoso temtenipun kula langkung rumiyin mangertos yen wonten ing padharatan menika mangke pinanggih boyo perkawet Paman Setyaki temtenipun sampun boten badhe kirang waspada. Oh nggih, waton ampun ngantos inggil-inggil kula tutaken tindakipun Angger Gatotkaca Paman Setyaki. Katon kasutiraniro tinon lir bapa mati anak bilo Togok wonten dawuh sinuwun kok wiwit mau ora tekan-tekan milah pisaing para kadangku adohe ora kira-kira bisa dadi loro pila-pilan wadyabala saka ing Pulau Raja Dewi karo prajurit saka ing Wakintaka aku sida-sida ning kancane kowe karo Adi Mbilung isih ado apa wis cerak, Gok? Kayangan saking mriki sampun ragi sautawis celak penimbang saking ngrika wau. Wis cerak sampun. Kira-kira sik mlaku pirang kilometer meneh. Pirang kilo ya, Lung? Nek pengiraku ya wis cerak kok, Kang, wis mengkarek menggok ngiwa nengen ayo nek menggok ki lu puto ngiwa ya nengen nek mundur ku jenenge atret kowe iki janjane ya sembrono kok jane kleru kok dalan pancen diklerokake kok ngono iki engko nek awake dhewe tekan kayangan ana tumindak sing kaya ngene ora urung dadi parang cucuane para dewa dianggap aku karo kowe iki ora iso momong, ora iso ngandani titah mercapada. Ha wis men teko ditutke angger takoni medal mriki ngono kok. Suwe-suwe adoh. Menawi pamanggih kula ngaten sinuwun. Tenimbang menika mangke pun lajeng-lajengaken panjenengan menika gandeng sampun
jumeneng ratu piyambak. Wonten ing guwa Kintaka menika ateges benjang dados rereanipun Prabu Dewa Kintaka. Iya. Prayoginipun mboten sah mbantu mawon awake dhewe tata-tata bali. Awit wurung ora wurung niki mangke badhe wonten kedadosan sing ngenali kacilakanipun para wadyabala guwa Kintaka. Ingkang kula iman prajurit panjenengan saking Pulau Raja Wedi. Kowe aja cilik atimu to, Gok. Senajan to aku iki direhake marang Koko Prabu. Aku dianggep raja truwanane tumraping kadigdayan kaluragan durung kinarewan yen aku nganti kalah sorot karo Koko Prabu. Merga sangka katresnanku marang Koko Prabu tak labuhi Bayapati. Mula tak sumbangke wadyabalaku, aku dhewe melu tumandang. Ora kena dilekke kok, Lung. Ya nek pancen ora kena dilekke diterke wae engko tekan nggone kono awake dhewe semingkir. Diduduke dalane metu kene engko awake dhewe ngeri-ngeri ngono. Watone mung dadi panuduh dalan to. Ayo. Kuwi bejo cilaka men dilakoni dhewe. Dadi aja nganti awake dhewe campur tangan anggere duduke ngriko nek galunggone mang-mangka dhewe. Mangragat dhewe mangke wonten napa-napa nggih manglakoni dhewe ngono awake dhewe rak duduh kaweruh cara-cara engko nek sida kerengan karo dewa ya ming ya syukur ngono awit kowe karo aku ki sipate ming adu rak nek adu ki rak iso rame ning rak ora biaya ngono awake dhewe tunggu njabaning kayangan ngono dadi dinteni sak cukupe. Mengko wis rampung perang ya ngampiri awake dhewe ya awake dhewe melu mulih. Ngono adate lak mencok duduh-duduh ngono kuwi ta kowe iki. Ha iya. Mulane kuwi. Awake kowe iki wong sing luwih pengalaman kowe iki, Gop. Pengalaman tur ngerti gerak-gerike ngono kuwi wajib nuduhake wong sing durung ngerti ngono. Tuduhna. Aku mbiyen ya kowe to sing duduhke, Kang. Ya ora kok mongso gek kowe kok aku sing nuduhke ki rak ya. Wis saiki lak ngerti dhewe dalan sing kepenak metu kono, sing ora pati penak metu kono ning biyen rak sepisanan kowe. Sing duduh kawruh dadi apa sprene iki rak mergo saka kowe. Aku ya mung tukang nuduhke ngono kuwi kok. Ngeterke ngene nek Gustimu ki jane nek iso ki tak eman awit mlebu mrana kuwi kejaba rada mbebayani angel dalane. Ya angel dalane ki nek mungguing kowe karo aku, ane nek kono ora biasa. Metu ngendi kok medal mriki terus mriko. Ora kok komadoting delik karo mbilung gek senane kowe iki bingung. Nek ketoke wani dalane kuwi kaya keten iki nek kleru barang lho mboten ngerti awit dalane sakniki iki padha mawon pundi-pundi. Wujuding dalan, jembaring dalan, apike dalan niku kula kinten pundi-pundi sami kemawon. Mila kula saged matur yen klentu rumiyin wonten bedanipun sakmenika ora ana bedane. Nggih pokoke metu mriki niki mangke terus mriko. Wah, nek bingung aku tak takon-takon wae aku. Tenimbang aku mengko percaya karo kowe lan bilung ya nek kowe bener nek luput malah kesasar-sasar. Nggih takonane kok nggih padha mawon. Aku ora ana wong mlaku tak takonane, Gop. Pundi? Iki ana ngarepan iki. Sapa, Lung? Embuh, isih randa adoh ora patek permana aku. Lara permana ayo kaca mripate dinggo. Kaca mripate dinggo sing ndelok barang cilik ketok gedhe. Wis tak dol e. Kok didol? Weh, aku ora ngrasakake to. Aku rak entas oleh utangan 1000 urung tak tandangi gaweane wingi. Kepeksa aku adol kacamata, wong ku nek senengane cok kok ngono kuwi ya dilalah.
wong oleh utangan kok urung ditandangi gawane sesuk njaluk dinis. Ayo mangsa bodho mengko sing dadi pengarep. Nek pancen welas ya tak kon dinisake nek ora welas jangkarang pengarepe ganti iki mbuh iki sesuk. Nek adate iki ya cok dilali-lali cok. Iso kelalen. Seprones pene ora nyaur ya mung dilulalali iki iso kelalen. Nek sing pengarepe sing iki mesti nganu disiplin adate. Oh iya, oh sing keren sing wedok. oh. Tak terane ya kok tak takonane monggo mau ngati-ati. Keperangguling ayuto mawas agunging Prasenopati logo mangestya pusakanira Satrio, aku kepingin pitakon. Satrio sangka ngendi pinangkamu sapa kekasihmu? Yen kowe takon karo aku genti aku takon. Kowe Nalendra sangka ngendi sapa kang dadi aranmu? Asalku sangka ing kraton Pularajawedi, nanging aku sentanane Nalendra ing Gwa Kintaka. Prabu Dirgamuka. Lah kowe sapa? Satriya Garbaruci Sentana Ndrawati Setyaki jenengku. Setyaki, yo. Kowe arep mlaku menyang endi? Wong liya negara kok manding ing kukuban tanah Jawa. Malah kepeneran. Gandeng wis entaning ratu tanah Jawa mbok menawa mangerti. Dalan-dalan sing tekan kayangan. Sejatine aku diutus Koko Prabu supaya sowan ing kayangan Suralaya ambarengi parang para kanca-kancaku nang wektu iki aku kepeksa pepisahan. Merga kleru dalane. Aku tudono dalan sing bener munggah kayangan ngadhep marang Sang Hyang Guru metu ngendi? Apa maksudmu kowe kok wangune wanter temen? Kepingin pinanggih marang Pukulun Bathara Guru. Koko Prabu Dewa Kintaka kuwi nampa dawing Jawata. Isa tata tentrem negara lan kawulane yen bisa palakrama karo Bathari Ratih garwane Sang Hyang Kumajaya. Tumrapi wong mlaku aja nganti kaluputan metu dalan sing bener. Ora ana alane sowan Sang Hyang Guru nyuwun ana ngersani Pukulun Bathara Guru supaya bisa misake Ratih lan Sang Hyang Kumajaya, bisa nunggalake antarané Sang Hyang Kumajaya marang Koko Prabu Dewa Kintaka. Upama ora durungake, yen ora durungake kayangan tak dadekke sungsang bola balik dewa tak kalahke. Yen kena tak iman kowe saiki bali aja tok lakoni tumindakmu.
Awit wurung ora wurung bakal dadi ruwet rentenging kayangan uga dadi cintakane kabeh para kawula mercapada. Mumpung durung tekan kayangan becik bali dalan. Apa sababe kok dadi kowe balekke karo aku? Kowe ora urung dadi klilipe dewa ya ateges dadi klilipe para pepundhenku. Kowe bakal ngrusak marang bebrayaning dewa. Misaki pukulun Bathara Kumajaya kelawan Bathari Ratih. Ayo bali mumpung durung kowe cilik lara gedhe tekaning pati. Kena ya mbatut ora kena ya mbatut ditakoni dalane ngendi ora nuduhake mambalekake tanpa ana pekarane. Kowe kelakon munggah kayangan iso ngembari sencaki kadigdayamu. Yen ora iso padha karo kadigdayaku aja wani-wani mungsuh karo dewa. Apa? Golek dadan perkara. Waton ora ilang tak tedepaken tebak gagrak padamu mrene pecah siramu. Takon karo wong mau malah dadi klera-kleru wangune lung. Ketara Gustimu terus ambruk. Oh, untune ana sing tatu, Kang. Tandane Kakae metu gedhiye, Kang. Wangune sing untu ngarep ogek ayake. Weruhmu mau sing kepethuk karo Gustimu sapa? Ora pati tak permanake. Konon tangi lho. Gusti wungu ngono lho. Gusti wungu ora gelem, Kang. Gusti wungu ngunjuk ngono lho. Gusti wungu ngunjuk-ngunjuk. Ora gelem, Kang. Wonten mlik-mlike ngono lho. Mati ya, go. Togok nek nyiwara sak enake dhewe. Wong kene iki mati-mati kelaran semaput kok diduduhi mlik-mlik ki apa? Wong adate ki angger krungu kresek-kresek ki terus gragap-gragap. Adate cencok ngono kuwi ya dikontrol. Ming sitok. Kowe kene omong sak enakmu. Pun siyos pitaken kalian tiyang ingkang mlampah. Sida Togok tiyang pundi? Sentana Ndarawati. Oh niku dudu wong umum niku satriya niku.
Sencaki to? Iya, jenenge Sencaki. Nggih. Ku jenenge pirang-pirang ning Sencaki. Bima Kunting, Wresni Wira, Singa Mulang Jaya. Tambak Yuda. Kok jenenge akeh temen? Nggih, sing jenenge Setyaki niku bapakne angkat Setyajit, diaku anak jenenge Setyaki. Wresni Wira menika sing jenenge Kresna. Awit piyambakipun rak dadi prawiraning Praja Ndrawati. Mengkono, nggih, kok jeneng Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya niku sing jenenge ya Singa Mulang Jaya merga daerah kapanjalman Singa Mulang Jaya. Bareng wis mlebu teng jagate Sencaki jenengku Nggunen. Bima Kunting sing jenenge Werkudara rikala jaman Partakrama. Parta niku adine Wita. Parta ki Permadi kok Wita. Oh, nggih. Nggih Parta Permadi. Nek Wita niku adine nggih Parta ning Parta Semplu. Waton muni wae. Bilung nek omong kuwi jaman Partakrama kuwi rabine Permadi niku Sencaki do sudur-suduran karo Werkudara. Bareng iso timbang terus ae disuwekke kampuhe Werkudara nyanggunen mulane kampuhe rak poleng kok kagwane Werkudara jenenge Bima Kunting. Apa sik sedulur nak sanak nek karo Werkudara. Padane kula karo Togog niki iso ngembari ya disuwekke sarunge niki. Separo eding dadi men ra kena dinggo. Lah kok jenengan Tambak Yuda sing jenenge negara niku wong sak negara. Dadi kabeh Sentana Ndrawati, Senopati Ndrawati ngangkat Setyaki jenenge Tambak Yuda. Tambak kekuatan Yuda perang dadi dhek dadi kekuatane wong perang. Ning cilik ta wonge? Iya, angge. Cilikane kok cespleng. Sencaki nek nempiling wong iso tek sek ngaten mawon. Klenger kok pun ke taman Sencaki niku. Terus ngene ambruk dadilan semaput. Mangke nek urung antarane setengah dina dereng tangi. Mergo tempilingane Sencaki. Ah iya. Terus Sencaki nek padha kula ta mingan. Apane? Lho, ambegane. Engko ngene kok Sencaki kira ya. Sencaki kok cenil-cenil. Awak nggon kene sing cenil-cenil. Sencaki cahe ganteng ae kok yo. Sencaki kok lambene kok irisan iwak sapi. Tak paten ya, Kok. Wah, nyemelangi mboten iso mati. Wong sedulure lanang duwe kembang Wijaya Kesuma kok. Mengko yen ketiban pusakaku siung kencana sing mawa wisa Sencaki mesti temuke ing pati. Eta bimawon. Tunggu lho, yen tak labrake Sencaki.
ambruk meneh. Wah, pancen kena dipercaya kok, Kang. Wong ki angger kesuburen awak mesti mbrak ambruk. Ki mau kapake meneh rusen caki. Apa dantem godo apa ya, Lung? Aku urung weruh nek sing caki nggo godo ki. Ora nggawa kok. Padate nek nggawa omong-omong karo kowe. Ane rak ketok ngono. Sing mlenyok nggon bathuk saiki. Sambar gluduk ya, Kang. Gluduk-gluduk ora ana swara der ngono kok ana gluduk. Ane ora nyuwara der kan nek gluduk ki nek nyamber men cok klinting-klinting ngono cok. Ngenangi sirah. Mati ya. Duh. Hei. Sing jenenge mbilung karo togo ki nek ana wong semaput ora tau kok midemane mandi. Tetangi mah do dirasani ala. Ora usah tangek-tangeknane pancen pun tekan mangsane rak jenggelek karepe dhewe. Tak oyok-oyok nek urung pineti tangi ora tangi kok ya. Angel kok baline nyawa niku. Sentaki tak tokot semaput, Dok. Mboten eling. Iya, ana satriya meneh. Nyandang Cara Ratu ngejlogi Konji Mantara. Lah